Mirsani ngatur pamuja tumama gedeng-gedeng pusat dayanipun saking sanggara pemujan dengkar saking panjenenganipun sing pangrisan pawongan tirojo ingkang sasana padharan Jawi ingkang kali wonten pecet minangkanipun kali wander risan bapa gemobat gemabit sakucang areng gedene kadya kang kawuwuk bebasanipun dipicutake bumi sigrak merapak gunung jugruk segara kang bakal asap bayune apa manis sadedeke para manungsa kang bakal ajeng panjenenganipun kang bedhah kawat Cenandra Hadit bakal kinubur kala buru wah rokok Asri Wijaya putra original Swasana lan kahanemun tengane glanggang tansaya endah ananti kukuse duka kang gumelung kang arum gandane seka gadhog kadhenipun sang utawi sang bapa jumangkrah bijil kang saking sasana pagelaran sanggara pamujan kari dening wong kang ataruna atmaja angbabyar liyane lumabrah tumuju mring tengane glanggang banjur lungguh sila tumpang ngadhep kiblat mauji mring Gusti kang mrebeng dumadi ya Gusti kang Maha Kawasa rokok Asri Wijaya bilasane pecut desa mandi mangamonto kang dinata diobat agwitake gemobat gemabit sakucang areng gedine madene berkang prorisan bakang mandang puncak pucuk ing grana anut jroning kayu kang mati beda mati kang urip beda urip awung kang layap mlayupi kang semepang ngrasa jatinipun risana bapa mandhapipun saking kang goro-goro kang guritna giri-girine Kalelur saendra ing bahwana geger para aksara kang para aksara kang para widodara widodari kang para dewa dewi peteng dilegeri ing babar pangayoman. Wong kang kaya jebol lawang senopatan mung kawat Cenandra Hadit kinubur kala pura rokok Asri Wijaya bebasanipun lan dipun saking mandhapipun sapa kang becik tumindak ing bakat trik sapa kang ala tumindak ing bakat rasa sapa sirna bakale kena cilaka bebasanipun westani netra batin netra ati hamung siji ya kang ana yaiku mring berganipun Gusti kang Maha Kawasa ya Gusti kang mrebeng dumadi sesanti memuji tansah den kinarka kang salancar sugeng rahayu widodol amanipun sak mangke ngantos Bari Purna Asri Wijaya